dadi TKW ning luar negeri, pahlawan devisa, kuwi ya ora semudah yang kita bayangkan. Ya ora sepenak yang orang lain bayangkan. Semua itu menguji mental. Nek awake dhewe mentale ora kuat, dadi ya rasa nyaman ku ya ora neng. Apa nek si anyar-anyar setahun rong tahun kuwi begitu banyak cobaan nih, begitu banyak ujian nih, awake dhewe urung adaptasi. Dadi yo rasane abot. Arep ngentekne kontrak rong tahun ki rasane ki abot. Iso wong omong iki cara kasarane ngomong iki ibaratnya kaya di penjara. Kuwi yo memang enek betulnya juga. Tapi lek awake dhewe ki iso melewati setahun, rong tahun, telung tahun kuwi rasa nyaman ning kene iki wis eneng. Dadi aku salut lah dadi pahlawan devisa, dadi pekerja migran, aku salut. Yang satu ki memang awake dhewe jadi pekerja migran ki mengubah nasib. Yang kedua ki awake dhewe pun juga mencari pengalaman. Oh iya piye rasane urip ning negarane wong ki ora sak penake dhewe, ora kaya negarane dhewe. Dadi ya awake dhewe harus sabar, menguji mental, kuwi hal biasa lek kanggoku. Aku punya rapat tau ngeluh. Yes, intine gawe pengalaman lah kerja di luar negeri ya. Banyak pengalaman yang kita dapatkan sampai sebenarnya iki yang di dunia wae gak iso apa-apa, dadi iso sesuatu, dadi iso awake dhewe mempunyai kemahiran bukan dalam bidang mengerjakan pekerjaan rumah loh ya. Jadi lek iso awake dhewe iki golek pekerjaan kuwi sing untuk masa depan kanggo awake dhewe suatu hari nanti. Bukan cuma pekerja rumah gitu loh. Walaupun abot. Dadi pahlawan devisa sing sabar. Lek sik baru-baru, sik anyar-anyar lagi bar teko kuwi suatu sebagai ujian. Sabar ae, engko lak suwe-suwe awakmu nyaman. Wis ngono pesenku, dadi pengalaman awake dhewe dadi pekerja migran kuwi. Nek awake dhewe mentale gak kuat memang terasa nih abot, tapi anggap aja itu sebagai ujian. Insyaallah jare awake dhewe iki sabar menghadapi semua ujian iki, semua akan terasa ringan dan terasa tidak ada beban. Oke?